Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho wiwasih wilasane Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah hanggo kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah keluarga waradin sagung dumadi lestantun raharja. Para alim, para ulama, sesepuh dalah pilih sepuh mliginipun Romo Kyai Ahmad Basuki ingkang dahat tinadhaken. Para manggalaning praja ingkang pantesipun darsana, Bapak Asnat sakulawarga dalah kadang pangayat ingkang pinunggu ing suka dalah Basuki. Para kadang uga tumaruna ingkang jinaket manah datang kalumpeng sagung tamu ingkang dihormatan. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken tansah muji syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanugrahan awujud kekiatan dalah kawilujengan. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal nyawiji wonten ing mriku papan kanthi manggih ing karahayu. Sholawat ugi salam katur kunjuk dumateng Priagung Luhur Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan tansah ngrantu sapangatipun wiwit donya ngantos dumugi ing belahan. Kanthi nyamban sedya tulusing manah mugi wonten kaparingipun kula jumataka lumarapatur satemah hanggempil kamardikan ikut anggenipun wawan pangandikan. Kula ingkang kapiji minangka sesuwih atur saking Bapak Tauhid dalah Ibu kepareng ingkang sepisan aturaken pambagya sugeng rawuh. Lan ugi aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun mirungganaken wekdal anggo dalaken penggalih rawuh wonten ing papan menika. Pramila saking punika panjenengan sedaya kasuwun lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih saha kersaha anggrahabi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sinaosa sarwi prasaja. Salajengipun kepareng kula atur palabuhan bilih Bagus Wahyu mugi dodo atmaja kakungipun Bapak Tauhid dalah Ibu Sri Latifah sampun kadhawuhaken kaliyan kusumaning ayu Fitri Hidayati putra putrinipun Bapak Asnat dalah Ibu Nur Khotimah ingkang lenggah dedalem ing Laksana. Wondene dawuhing penganten sampun kalampah para wawenjing tabuh 8 wekdal Nuswantara imbang pracima. Saestu Bapak Tauhid sarimbit tansah nyadong tambahe donga pangestu saking para sesepuh binisepuh dalah tamu sedaya. Mugi panganten sarimbit anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning Balewisma tansah hayom hayem tentrem atut-utut sih sirisian bagya mulya salamilahi. Para tamu kakung Semawa Putri adicara pahargyan ing dinten menika saged lumampah linggih paringipun pambiyantu saking para sanget kadang monggo kepalih dalah panawuhi dharma. Sae menika arupi bondo tenaga iguh pratikel menapa dhewe tandha tresna saking para tamu. Pramila Bapak Tauhid sakeluwarga nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kairing pinyuwunan dumateng Gusti ingkang Maha Welas Asih mugi sih katarman panjenengan pikantuk lintut ingkang sapraji. Mekaten anggenipun kula matur sampun tartamtu wiwit purwa madya dumugi ing wasana kathah pujiwane atur Irang Kacilo yang Subosito
pramila kula nganggono nyuwun agung asama. Pungkasane atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.